Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nazzal furqana li'ibadihi lil alamin nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sirajan munira. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para jamaah salat isya, salat raweh, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat sedherek ingkang tansah dipun muliaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita serangan ngucapaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan rahmat taufik serta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita tesih dipun paringi kesehatan lahir batin, saged nindakaken salah setunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat kanthi berjamaah wonten ing masjid. Monggo kita syukuri biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah malih kula nggih niteni taun kala mben kaliyan taun menika jawah tesih kathah. Alhamdulillah malih menika kita seakan-akan boten terasa hausipun, ngelakipun boten krasa amargi hujane terus menerus. Alhamdulillah wonten ing sekitar kita Kota Solo sangat-sangat kondusif, boten enten banjir, boten enten tanah longsor. Menika dados napa anggenipun kita tambah sempurna khusuk anggenipun nindakaken siyam wonten ing wulan Ramadan. Wonten setunggalipun warning, peringatan. Kita menika wau setiap Ramadan sampun rutinitas menika nindakaken salat tarawih. Nggih to? Bapak-bapak, ibu-ibu, tarawih nggih? Maos Al-Qur'an. Terus napa malih? Siam wonten wulan Ramadan siangipun kangge membentengi sedaya menika wau napa sampun ngantos kita menika wau ngrasani nggih to ghibah. Nek jenengan ngrasani ghibah, amal panjenengan sia-sia, ketoke ya poso luwe ya ngelak diempet, tapi dihapus karena gara-gara ghibah. Pramila wonten bulan Ramadan semaksimal mungkin berusaha interaksi nggih, omong-omong kalian rencang kali tangga kanca niku dibatasi. Nek mboten dibatasi, mangke jane omongane pertama ki ya apik lho. Saking pundi Pak? Oh, saking mriko. Lah nja saking pundi ki samriko, saking pasar blonjo. Walah blonjo sakniki mulai niku. Napa-napa dadi luarang mundak. Iya lho pemerintah piye iki lho malah ngrasani tekan pundi? Pundi. Lah niki kedah kita saged njagi sedaya menika wau sampun diatur, sampun menjadi hukum perdagangan, nggih hukum dagang niku setiap Ramadan. Setiap boten panen sing jenenge bahan-bahan pokok niku mesti mundak. Nggih to? Cobi nek pas panen raya. Lombok sing saniki pinten Bu? Apal mboten? Lombok pinten sakniki sekilo? 100.000, Pak. 100.000. Mangke suatu saat Lombok nukari 10.000 sak kilo. Nggih kula niku pun biasa ngoten niku. Pernah mungkari 5.000. Padahal nek metiki napa-napa niku. Nggih to? Nek ngunduh maneh niku dipanen dhewe mboten tenagane mboten wonten. Tapi nek sing manen wong liya kudu bayar. Malah dipekne wis pek-peken Pak. Lah daripada aku bayar lho. Nggih mboten cocok nggih to. Alhamdulillah malih nggih. Kula niku kula pinginan dateng desa kula Banyuwangi mriku. Panenane kok ya ora lombok no. Panene napa? Tomat ning angsal 2 ton tomate. Tapi Kabupaten Banyuwangi sampun wonten pabrik sing jenenge Indofood niku. Ora kuwatir panen raya sing jenenge tomat sing jenenge lombok, mengke sing numbas niku pabrik Indofood niku wau. Lah supados sedaya menika anggen kita nindakaken siam wonten ing wulan Ramadan saged khusuk niku wonten suwalipun kitab Majalisus Saniyah nggih to
kita menika wau wonten mutiara jawahir, wonten kepribadian seorang manusia. Ada arbaatun jawahir, 4 jawahir. 4 inggih menika pira-pira mutiara. Wah hebat lho kita menika wau. Napa mutiara ingkang setunggal, ingkang sepisan napa? Inggih menika diberikan akal yang sempurna, sehat dan sempurna, sehat dan waras. Kita menika fa insyaallah ingkang wonten mriki jamaah nggih sehat, nggih waras. Enten mboten tiyang sehat mboten waras. Enten mboten. Lah kae sing mlaku-mlaku ning dalan gedhe ora pernah payungan, nggih to? Kandhang klambine ora apa meneh mantel, serangga gas mantel. Terus maneh dahare napa sak-sake ning sampah ya tak nganti dipangan. Turune sak-sake nggon. Sampai-sampai nyamuke iki lho wis ora doyan mengisap darahe. Apa kira-kira ya ora dicokot nyamuk ya. Soale sing dimakan sudah sak wontene akhire darahe ora enak. Lah sak sing dimakan sak-sake lah panjenengan kula sing dimakan selalu bergizi napa meneh bakso, soto, sate. Wah wis kabeh sing istimewa. Darahe dadi enak, nyamuke seneng nyokoti. Nggih napa nggih? Lah niki kedah kita menawa bersyukur dipun paringi akal yang sempurna dan sehat. Kita ginakaken sak sae-saenipun. Mangke wonten sekawan sing nomor kalih 3 sekawan wonten ing episode berikutnya. Menawi cekap semanten mau kita akhiri saengga akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum